Mie. Ana longgangan. Oh iya. Ayo Bud. Ayo Su. Bos. Pripun? Ya pripun? Nggih. Weh matur nuwun adewe iso ditimbali kene karo kanca-kanca Sadawi Rasakti. Lah kita kesasar. Jane iki ya cerak cuma dhewe mubeng-mubeng mau. Iya. Mergo ana kecakal-kakaan. Aku ya jane rono malah kebablasan. Tekan ngendi? Tekan Bandungan kono. Kamu ganen mau kaya ning ngarep buri kok kowe ilang ora tekan kene-kene. Nah iya. Iki dalam acara apa? Acara Merti Dusun. Lonjong. Ya. Waduh mulane desa mriki akeh ibu-ibu karo cewek-cewek. Ah seneng lonjong-lonjong kok. Bos, iki yo ora nganu meneh, Bos. Ana bintang tamune ngerti. Sapa? Ah, Mbak Excel Marsanda, penari sing ngene lho. Kok dadi musik. Wah, aku lho. Nah. Apa? Yo saiki jaluke ngapura nek penangsange ra patek semangat. Ah ngopo? Apa tak hati? Oh iya ya. Iya kok. Aduh ngerti wong, Mbak. Akene kunci di kita kok. Iki di streaming. Ora apa-apa nek menawa nonton njur balikan ngono. Ya matur nuwun karo kanca-kanca YouTuber, Gus. Sing mereka. Cek tak menyampaikan salam. Aku ingin tahu salam. Wingi ki deknen ngomong ini. Bagaimana kita bisa menuju pelaminan? Kalau ora iku pribadi. Kalau hubungan digawa tekan kene. Wis. Weh. Bisa ana badhe si Abang. Ki rono-rono keparengan bapake kae po. Nih, ya. Piye napa? Nggih. Niki gandengan nyambut damel niku kok radi. Ampun sos. Iki ngopo ta? Kowe ngopo ta, Gus? Kowe ora usel-usel pinggir. Oh, jejer nek gogokke. Gus, kowe mau jare ngin po ana cewek. Kowe mau. Ora koyo ngono. Mau tikus ki nguyoy ora ngono. Lah ya kowe biasane kepiye? iki ora. Kowe mau kepiye? Kok sik saiki aku diceritani. Wong loro kuwi mau mangkat rene kepiye? Wah, kanjeng. Urung tulung-tulung kok. Tulung. Piye? Wau niku. Wah, pokoke rutene angel-angel. Salahe jenengan gawe story mang macet barang kula nggih wedi to. Yo, ana pepalang mau nang dalan macet sedelo tekan kene rada telat ning ra apa-apa. Kowe iki ngopo to, Gus? Aku liyan Pak, aku tak golek. Terus berarti kowe mau piye? Wah, kula munggah. Wah, Mas tekan Bandungan barang. Hati kok silang pas tekan Bandungan. Berarti kowe mangkat wong loro. Wong loro karo ki. Ras kocok. Santai wae. Ayo kok amplope tambah. Ora iki. Aku ras kocok. Kowe gat-gati aku kok. Gat-gati aku mak trot. Rekok ucuk. Brengos kok ucuk. Nasi maju. Mesake wong aku ya mau ora ngetrot. Nek ngetrot piye? Apa ditroti ngeten. Ora ape. Ya mesake rupane malah dinganu sapa. Tinggal ngono. Iki sampun mawon. Pun. Ning kayak pembalasan. Arep pembalasan ayo. Pengen aku rata. Nesu. Sing nesu kae kowe.
Aku. Kenapa Anda hamil? Wis ke wong loro kae. Gus, Hah? Wah, aku bojone gek tak simpen si penong di. kulkas. Katoke wis ganti urung. Tak dol. Sing wingi ae kuwi. Tak dol. Saiki ora nganggo katok aku. Acara Bandungan kok. Gus. Kok sama-sama ditendang. Gus. Gus. Iki adewe terus gaweane sik. Ya. Monggo Kanjeng. Ridu mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit kong maguru kong ngeso tata kadya butulo wur panjriting turangga esti rakata Cuaca layu sapet amok cok wah woi wah woi wah wah
Gus. Tik. Hei. Gus. Woi. Ah, Iki ke. Hei. Enak Gus. Hei. Buangin. Hei. Rene cek. Gus iki ke senampung. Kowe ke wayahe tulung-tulung. Oke, jaluk bapake muni oleh. Pak, wah. Baleni rono kae. Wah, nyambut gawe kok ngono. Baleni. Nah iki. Nah, sik. Ana sik. malah ono wisata air bareng. Wisata air. Wisata air. Aku jadi duta sampul lain. Pak, ampun beneke Pak. Niki sewake payu nang ngeten iki. Niku Mas Timus dereng siram niku Mas. Kos. Kowe luwih lucu saka ledeng. Hei. Wis baleni tulung-tulung. Kayak wis ana sing Awas niku adike malah keceh niku. Bapak to kuwi wong tuwa. Akhirnya nek cah cilik. Hei. Iki wong tuwa. Hei. Tulung-tulung. Tulung-tulung. Yo duduk telu. Halo, Bro. Duh, ciune. Hei. Ora kok ngono kuwi. Ampun, Mas. Oh iya. Kuwi aja dipecah. Iya. Iki soreng biyen, Kak. Iki soreng anu. Ora muni Kon to. ngopeni sego kok ngene barang itu. Halo. Wah, ora muni to. Rampuni kan. Cah cilik. Gat, Gus. Kocek. Bulan aku muni ora, Gus. Ini to kowe munine kaya apik, Gus. Iki tulung-tulung ya. Tulung. Tulung. Baleni sing tenanan. Ya anggere aku cerak-cerak Excel kok do iri to. Awane iki lho, Jan. Tek. Kowe kayak kulit kejan. Baleni kok jero. Baleni. Baleni. Jan golek dhuwit 150 Latihan ra tau mangkat. Latihan ra tau mangkat. Mangkat telat. Kesurupan. Tulung ono. Anteng. Anteng. Iku piye iki? Anteng. Oh, kok sing ngebagus? Gus. Tik. Cepat. Kesurupan apa tik? Irunge. Kesurupan apa? Olah malah kesurupane saka kene pindah kene. Kesurupan. Kowe iki ngopo? Iya. Wis durung lek tulung-tulung. Wis panggurung tulung-tulung. Wis. Kesurupan apa? Penan golek Bali, golek bayaran. Kadang Kanjeng tingapunten. Aku nang kene. Gus, karo wong wedok. Iki aku nang kene iki lho. Ya. Kono budek. Wis tau weruh kok budek. Rasa bayaran. Apik kene. Kene iki kandhane cerah. Aku bruwet kok ngono pikiran. Piye? Pokok ini. Salaman. Saya terima nikah. Pateni tuan lho Gus. Wis. Benang merah.
Tikus Mary, tikus Mary. Tikus Mary, tikus Mary. Mas, biasanya lah sawiran ke aku biasa. Mas aku biasa. Sewu lah gak apa-apa. Tikus ora entuk, tikus ora entuk. Dulu Mas. Tikus Mary. Gus. Iki nek bakwan sapi sel. 100 bagi loro. Kok ketel? Ndak dijaluk Iya, tikus. iya. Awas. Iya. Aku ra melu-melu ya. Iki perasaane ra kepenak iki. Garuda, Saiki garuda. malah. Kene Kowe ki garuda. ngopo? Kus. Kowe ki ngopo? Wis. Wis. Kene, ayo, kowe ngarep. Yo. Oke. Lu Mas. Tikus ora Yo. Wes. Yo, sing apik. Bar iki isih ana jaranan. Wis oleh yo. Yo. Kene bapakmu kene. Ayo ngene iki to mbokmu anggar kesuwen karaoke ngene kuwi. Wes, ayo. Lek Niki kula nak ngrumput. kowe ngrumput kapan? Yo esuk nek awan udan. Kowe ngrumput Nggih. sak banjure kepiye? Panjak munggah ping, medhut. ping. Nek munggah kene iki kelamit. Kepiye? Terus wonten pawongan kalih. Disusuli pawongan loro. Sak banjure kepiye? Lagi dikapak-kapak kowe. Nak wolone. Nawalane ke endi? Nawalane ke endi? Nawal. Sik, Pong. Ketemu. Kowe ki arep ngelamar pekerjaan opo piye to? Awak dhewe biasane nek dijak rene iki wis cepaki. Pokoke goleki ngasih slak ngudoh ya ora kono. Kayak payalan kayak kuwi. Tukang alat. Kok ngendi? Bong. Kuwi mbok sing apian karo aku ke. Mana tak potong. Kok potong aja ngerti bayar iki. Wes, yo. Selak sore isih ana jaranan bar iki. Yo, Gus. Yo. Mbok sing bener to Gus mosok aku kon mbok ngono. Iso, Gus. Mau diiki, Gus. Yo. Yo. Hei. Aku wedi tenan Gus. Bentar. Iki kaget tenan iki. Ayo. Lek tenanan lek wis. Niki. Kok loro. Niki niate nggih kiras kondangan. Wis kowe rasa. Wis. Yo, Rono. Rono. Wis. Wis kowe ki lek lunga. Trompete nanti, Gus. Ya rasa bayaran berarti. Wes, Gus. Para kawula kuing sipang panolat. Iki ana nawala padha dirungokno.
laraping poneng kintoko atur marang kang mesti mati ri openang sang wong Pak Agus kan mengkubumi jepang sinuyutan sakung kawulan nipon dasar satria jentara ora sing nalendra yakti para prajurit ing Jipang Panolan iki seana terusan padha dirungokno mung sedhithik cacatira serating ngaluhung wandi dongkrone nalika ing kutus Sehan orang dutono patra pengjai agung wong kang seneng durjana lan angkara drajat ante wong tani malah padha iso mikir kali sore sumpikan nunggang rasa genering panggaya longe kadung mrambat kambil kacing kekondel witing rasa pangrasa nyantang jati wasanane mrapas silih banyu
saking langit diping kadung lumamba ing pangpon anut nyemplung lelakon urip cumemplung rasa aniku candrane wong langit ing tlaga nirmala candrane kumambang ing sandang sumala candrane wong langit ing tlaga nirmala candrane kumambang ing sandang sumala. Nggih, ingkang salajengipun Bapak Seni Jaranan Kuda Kepang Temanggungan. Mohon untuk wiyoga. Untuk wiyoga segera merapat ke sumber suara. Terima kasih.